Mas Klidik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Sugeng dalu Mas Kluduk. Dalu Mas. Nggih. Mas Klidik sehat nggih? Pangestu panjenengan lumeber sedaya pandongaipun sedaya warga masyarakat, sedaya pinanggih bagas kewarasan Mas Cahya Kuntadi. Mboten lusak-lusuk to sowan wonten dalemipun Bapak Ali Mas Ngudi niki wau. Mboten, alhamdulillah desa niki desa sing kondang. Nggih. Desa sing gelem sedekah, desa sing gelem ewang-ewang. Tegese piye kuwi? Iso diarani desa tulung. Maknane? Langke desa sing gelem ewang-ewang, desa sing gelem sedekah. Mula iso dijenengke desa tulung. Enten desa sing ora tau lara teng mriki. Apa kuwi? Sugih waras. Enten. Enten desa teng mriki sing ora tau salah nggih enten. Apa kuwi? Desa bener. Oh iya. Wis ora tau salah. Desa sing dislimur. Apa? Nggih to? Ning panggah rame. Apa kuwi? Sambirejo. Oh iya. Kuwi dislimur rame terus niku. Iya. Mula ngriki kula apal banget wong riyen kula nderek ketoprake Mbah Samin ku suwi ya. Ngriki. Nggih ta? Nggih. Mbah Samin ketoprak mriki. Nggih ning Dados jenengan dangu teng mriki. Wah, suwe Mas. Mula niki dalu dipun kanthi kalian beliau ingkang kinurmatan Bapak Ali Mas Sarimbit, Ibu Wiwi menika namung kapundhut wonten ing dalu menika saged nglipur piyai wonten ing Ngamplok Tulung Mas Cahya. Ngamplok piye? Jere kene wilayahmu gaplok. Lah nggih, suwi leh teng mriki akhire ngamplok ngoten lho. Piye iki adikmu piye gitu ngene iki? Gaplok Tulung ngoten lho. Gaplok Tulung Dusune Saradan. Gaplok, desane Tulung. Leres, Kecamatan Nggih. Saradan. Saradan. Mula Nggih. alhamdulillah grapyak semanak masyarakatipun Mas Cahya. Leres. Saya dipun berkahi piyai-piyai ingkang hebat, piyai-piyai ingkang berkualitas, piyai-piyai ingkang selalu menanamkan andapasor, selalu mendekat kepada masyarakat. Nggih. Mula ini yang menjadi satu catatan penting, catatan yang unggul untuk kota Madiun dan Kabupaten Madiun Nggih. yang selalu mengangkat harkat martabat masyarakat Madiun dan sekitarnya. Nggih, Tepuk tangan untuk amin. pejabat-pejabat ingkang rawuh, Mas. Nggih. Terus nggih saka pintere pepundhen Nggih. kula Bapak Ali Mas Ngudi Serawung Siap, ngrangkani siap. piyai kathah Nggih. unduh-unduhanipun sak sampunipun kagungan kersa kaya dalu Nggih. menika Leres. ingkang kepareng rawuh kathah sanget tumplek-blek mangestoni dumateng Bapak Ali Mas Ngudi. Saestu Mas, Nggih. duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Mula alhamdulillah yang dadi pejabat senengi ngeten niki yang selalu mendekat dengan masyarakat, Mas. Nggih. Nggih to, Mas. Leres. Panjenengan dados pejabat pantes. Kok iso? Nggih, secara menapa nggih, ilmu dan intelektualitasnya itu bisa memposisioniskan diri di dalam masyarakat yang saat ini lagi booming-boomingipun seneng wonten kabudayan. Oh ngaten nggih. Nggih. Mula dadi pejabat iki seneng. Sampeyan seneng ora dadi pejabat? Gak. Loh, kok ora iki kepiye to? Sebenarnya nanti dagelan. Dadi pejabat dikasih tempat yang istimewa. Ya, toh, Mas? Dihormati karo warga Nah, masyarakat. Kemana-kemana selalu dikawal. Nggih mboten. Sebenarnya nanti dagelan. Loh, kok penak dadi dagelan pripun? Metu iringannya perahu layar aja dipleroki. Kowe tau tumon. Warung pojok. Warung pojok. Nggih. Jajal kowe dadi wali kota mudhun ke mobil. Terus langsung diiringi warung pojok jejeg cengalmu karo pengawale kowe. Ayo beda tempatnya Lah kalau iya. tuh ngono lho. Jatahe dewi-dewi. Lah nggih, ini paling tidak Pak Ali ini nuwun sewu lho Mas. Nggih. Mengkolaborasikan dengan budaya tradisi dengan milenial Mas. Nah, Nggih. Nggih. Mula tradisinipun teng panjenengan Nggih. milenialnya di kalangan kula kalian Mas Jok Lutuk saya kasengkuyung para pesinden panjenengan. Nggih. Ingkang sepuh mapan panggenanipun nggih wonten kasepuhan. Nggih. Ingkang nem dipun lenggaken wonten ing tembang-tembang lari nem sak menika. Leres komplit anggenipun atur panglipur. Wingi dalu menika mriki nggih campur sari Mayangkara. Berbagai pintu budaya dipun gelar nggih Mas. Nggih dipun gelar, dipun rangkul, dipun tresnani kalih Pak Ali. Pak Ali niku piyayine pancen picaksana, Pak. Wicaksana nggih. Wicaksana saestu. Kula nembe ndugi mon nggih langsung dipun papaken no, Pak. Bapakne pripun? Wah iya pelate. papakne apa ngadi ning ngisor wit pelem mburi ngono ta.
Sampeyan ki mbok yo paling tidak ki ngunggulke beliaunya itu bagaimana? Lah piye arep liwat kene ya bek wong dadi mau ganggu kula ting wingking mburi. Iki sing diarani wong ora duweni jiwa idealis, Mas. Nggih. Gitu, Mas. Nggih. Yen wong medhit lumrahe, dhuwit ki ora usah diengge ura-ura. Leres. Dilumpukke dhewe wae seneng karo keluargane wis cukup Ditabung. Tapi karena beliau Bapak Ali yang selalu memprioritaskan kebahagiaan untuk orang lain Nggih. dan mempunyai prinsip untuk berbagi kebahagiaan kepada orang lain, Nggih. mula seneng ora diengge dhewe. Iki nek diitung wis pirang puluh yuta, atusan yuta. Mas. bahkan. Nggih. Jajal. Ha iki nek cara kowe ndelik kowe. Ini lah Pak Ali tatak to, entek atusan yuta los. Somongane wong ditangkap wis mek ngono kuwi kowe iki. Iki wong sak grup lho kok Bukti ora. nyatane ya kaya ngono Iki kuwi. to, ya. Mas. Piyayi iki menawi peparing utawa Nah. sedekah Terus. kanthi ikhlas lahir batin ora lokak parandene malah saya kebak ngono Mas Kluthuk. Ora wutah saya wutuh. Wutuh. Ora roboh san saya bakoh. Ki lho. Ki lho. Wong polah mesti entuk opah. Opah. Gremat-gremet mesti iso ngliwet. Sing ngomong sapa? Tanggoku iki polahe kakek malah gendeng lek ngene. Lah iki ya salah paham neh to, Ah, iya. Bos. Nggih. Ngono lho. Nggih. Iki Pak Ali iki ngentekke Ya raga. ya to. Ro aku. Golek Jadi nikmat. iki satu kebanggaan pada malam hari ini loh. Nggih. Suatu kebanggaan Mas Ayo. Kebanggaan pripun? Sing biasanya iki kita itu menghadap Bapak Wali angel, Nggih. menghadap Bapak Wakil DPR itu juga sulit. Bapak Ketua DPRD. Tapi alhamdulillah pada malam hari ini Bapak Wali Kota dan juga Bapak Wakil Wali Kota ini ya menghadap ke kita. Ini satu kebanggaan bagi saya bahwasanya ini Omongane kok kan duren ki kepiye to? Bapak itu karena beliaunya itu ya dinas. Nek arepe nemoni angel ya tetep manut prosedurnya. Manut Ayo. protokol. Manut protokolnya. lah iya. Omongane sampean pripun? Lah ya biasanya kan ada kan ngadep Pak Wali kan angel. Sulit Pak Maidi sulit. Tapi alhamdulillah pada malam hari ini Pak Maidi ini yang menghadap ke kita. Loh. Iki rong tau mangan botok peluru apa jan? Iya. Lah nek dindinggon ki bapak ki ya mirsani ke sini. Lah iya tapi kan saya berbicara realita toh gitu. Nggih. Iya ora? Iya. Menghadap ke kita ora? Ya menghadap ke Lah kita. iya, kok ngengkel kowe? Loh, neng dingko sik tak bilani klitik. Nggih, Neng nggih. dinggon neng di papan, piyayi iki mirsani wayang mesti madepe ya rene, Sing siapapun ngomong- itu. Sing ngomong sinten? Aku. Lah iki, ini justru malah menjadi referensi jenengan sebagai seniman. Kok iso? Kabeh menghadap ke sini. Ini yang bisa dinamakan jenengan itu kategori seniman sing sombong. Loh, kok iso sombong? Sing kono wae menghormati. Sing kono wae sing delok madhep rene. Nyapa sampean kok madhep debok ra gelem madhep rono? Loh, dalange neng ngendi-ngendi wis dadi pakem, wis dadi aturan, wis dadi peranatan dan warga masyarakat sudah memahami mesti ngedep neng debok, ngedep neng kelir. Lah ngadep rono kesuwen engko bedane apa karo dagelan? Lho ngono kuwi. Turne sampean ki kok maido madhep debok. Nyuwun pangapunten, Gus. Nyawa. Uripmu karo debok kuwi sik aji debok lho. Lah kok iso? Debok kuwi saka godhonge ya guna. Betul. Saka wohe ya guna. Mm-mm. Saka wite ya sik guna. Wiwit saka dhuwur lan ngesor kuwi migunani. Bener. Ayo. Hidup itu harus bisa seperti falsafahnya debok utawa wit gedang. Nggih. Semuanya ada maknanya dan ada gunanya. Ngono lho. Tapi nduk, mbok delok iki filsafate elek lho. Nyapa? Debok sadurunge mati, ketukul tunase. Nggih. Mosok kowe arep nyuntuk debok, sadurunge mati kowe anakmu ting ndi-ndi elek kowe. Ki cangkeme kok kono ki ngapa ta? Loh, iki filsafat lho. Ya filsafat iki nek diketok sik lak ya mati Tapi kok. lek kowe ngomong api-apian nang sewu lho, Jan. Piye? Kowe bandingne aku karo apa? Ha karo wit gedang no. Loh, kowe lek ngaruh walet saji walet, Mas. Kok saged? Walet ke nun sewu ilere lho. Kayak larang regane ke. Saon ke jutaan. Ayo, ilmu klumpukno. Sapa sing arepe nuku ilmu? Iki sampean ki tak aku dulur nih dulur Loh, tua. tapi kita ada argumen lho iki. Ya ora masalah. Lah yo, Ane nek perkara uripmu. Uripmu lho ya. napa? Karo tamu bengi ki sik aji tamu ibarat tamu ki tak ibaratke tawon. Iya. Kok iso? Oh iya no. Kok iso? Loh, tawon ki nun sewu, tekane nggawa rejeki, lungane ninggal rejeki. Contone. Lho nggih no. Tekane deloken mesti ora diusir mergo ninggal rejeki, madu. Mula kowe karo tawon kalah. Kowe bener apa? Tawon Kowe karo macan saji macan. kok saged. Reyok lho, kulite larang. Ndase kae. Nggih. Dajal ndasmu cepoten. Sapa? Sing arepe nuku ndas. Soswi kok omongane megelke to, Mas. Ha nek uripmu ya kalah kendel to, Mas. Kalau sapa? Ha nek trimo Mas Cahyo sampeane kalah kendel karo jaran. Lha nyapa?
Jaran ki leh kendel lho. Kok iso? Delok ning alun-alun Madiun. Nyapa? To alun-alun Caruban kuwi. Piye? Jaran kuwi nggeret dokar, cikar mburine kae. Kuwi mripate ditutupi ora gawe kathok we roh dalan lho. Jajal kowe matamu tak tutupi ra kathokan ngerti kowe. Loh, kok aja kakek nek sur pok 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 pok. Apa kuwi? Lah, kuwi jarane jigar. Bangsane. Oh, iya, Bang. Ngono kuwi kok. Nggih. Tahu, Pak? Kula patut minangka tepa tulodo kaya Bapak Ali Mas Ngudi Ini kuwi lho, lho. Pak. Sampeyan kaya ngopo lan kepiye awake dhewe selaku seniman Oh. tanpa ada pengayoman saka piyayi-piyayi kaya Pak Ali Mas Ora, Ngudi nggih. mokal awake dhewe iso tampil. Mula ya bener Mas Klitik wau. Nggih. Ya kudu memberi apa kuwi semacam doa yang terbaik untuk Bapak Ali lan uga untuk temanten kekalih. Pak Edukasi Ali- itu kan penting. Pak Ali ini pejabat yang bermasyarakat. Apalagi mantunya itu berangkat Nyatane dari bangun Polri. omah ke ora megah ra, Pak. Iya iya iya. Biasanya pejabat ki bangun rumah kan megah. Iya. Nyatane Pak Ali ki bangun rumah ya sederhana. Sederhana ya. Paralone kayak jobong ini lah Pak Ali ki lah ki nun sewu. Ini menunjukkan bahwasanya daleme Pak Ali menika Endi to? iki. Lho iki omahe sapa iki lho? Pak Ali. Pak Ali ki daleme ngarep kuwi lho. Terus iki to. Lah nyapa kok paralon kayak jobo ki? Biyen ki ning kene rakasan wis pindah rono. Iki yo mleset iki. Kowe Ngono lho tandha-tandane seniman ki nun sewu yen kurang beretika utawa kebak tata krama ngono kuwi. Wong genah awake dhewe sowan ning daleme Pak Ali to. Iki nek bocah iki dituntut secara undang-undang. Iso. Kamangka mantune Pak Ali ki Polri. Nggih. Keluarga besar dari Polri. Pangate Briptu. apa? Loh, Briptu. Briptu. Lah, lha sik kalah karo maratuaku lho. Piye kuwi? AKBP bos. AKBP. Anggota Ketoprak Budi Pertiwi. Iki yo anu kok omonganmu ki ora ngepenake ngono lho. Iki nek nganti rumus undang-undang, Mas. Kowe nganti dilaporke tindakan yang tidak menyenangkan. Kowe kena pasal 310 lho kowe. Oh, iya toh ya. Loh, lah kepiye to kowe iki? Nggih. Lah nek nganti kowe ngene iki padha karo pelecehan, kena pasal meneh kowe. Iya. Apa kuwi? Loh, engke Mas. Iso kena pasal 281 kowe. Eling ya. Loh, lah aku ki nek perkara pasal tak sinaoni to, Bos. Mangsamu. Lho kowe lek ngantek menteleng karo aku niki ya, kowe kena pasal kowe. Pasal 521 kowe. pasal kuwi? apa? Pakan pitik. Sekolahe ning ndi ta ki jane iki? Taruh memang. Ora pas belas. Pangapunten Gus. Inggih. Menika lah momentum yang sangat Nggih, membahagiakan. Pak. Leres. Dari kalangan budayawan, dari kalangan para piyai ulama sedayanipun lak lenggah. Bagaimana kita bisa menyampaikan secara edukasi kepada masyarakat ini tontonan yang positif. Ngoten lho, Pak. Leres. Iki lho. Dadi ngentekke ragat golek nikmat ben ra kena laknat slamet donya akhirat ki kepiye? Ya sapa lah pokoke penting. Bapak Ali itu bagaimana sedekahnya? Ya jos lah, jos. Jos piye? Tapi Apik piye lambemu ora cengengesan. lara lho iki. Iki ditanggap ora cengengesan. Awake dhewe iki nyambut gawe. Sing aran idolan sapa ya? Mas Cahyo ki wis memperjuangkan sampeyan. Oh, sapa to Mas sing ngancani panjenengan Mas Klidik Kluthuk mawon? Loh, ini karena pembelaan beliau itu pengen ben Mula iso- saiso-iso kudune menjaga nama baik. Wis diperjuangke sowan mrene ngono lho. Asine ora merjuangke. Pripun? Mergo sing prei dina iki mek kowe karo aku tok. Ning dinding nggon kuwi ya kabeh kuwi ana aktivitase ngono lho. Manten mon nun sewu. Maten, Pak. Iki nyapa kok sebabe diwenehi swasana sing katon peteng. Peteng. Lah iki kudu digoleki. Ayo apa? Lho, sampeyan kuwi lho. Lah ya aku. Lah iya. Omong sing tuwek sampeyan kok iso. Omong apa? Lho, Nutur. nyapa kok sebabe iki dias sing suasanane kaya ngangge ireng-ireng ngene iki. Ireng ki insyaallah temanten kekarone insyaallah bakal langgeng dadi temanten kekarone urip dadi temanten sing sakinah mawaddah warahmah dan ngantek kaken-kaken lan ninen-ninen. Masya Allah, Pinter. ya ampun rupane kaya kapsul kok iso kaya ngene nek omong. Ya ampun, ya Aku ampun. lek untuk pinterku iso aku. Ya coba. Oke nek ngono aja pindah. Oke. Mergo aku ora pati roh iki. Nggih. Nah, manten nuwun pangapunten. Sak sampunipun dipun panggihaken lak ngajeng kapapak wontenipun janur to, Mas. Nggih. Akeh ana sasmitane utawa ana artine apa ya? Janur ki saka tembung jan ki jaan nur ki cahya. Weluh. Jaan ki pelaku nur ki cahya ki pepadang. Dadi temanten kekalon iki leh pepadanging jagat insyaallah apa sing dijangkah dijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masa niki lho Mas, jenengane pripun? Niki nek kadung pinter. Niki Oh, cara encer, Pak. Saking encere ndledek kok kuping lho iki.
Aku kenceren, Bos. Kuwi mau janur. Nggih. Terus? Lah januripun lak mesti kaapit kalian Manggala Yuda, kalian Domas. Leres. Mindo Ratu Swengi Raja Sedina. Iya. Lah kuwi pampriya apa kok manten mesti ditemokke? Ya. Njur mesti balang-balangan suruh. Mergo lek balang-balang bataku merempul nggih. Suruh. Manane suruh ki lho. Suruh. Ayo, apa kuwi? Gak aku. Panjenengan medal mawon, Gus. Nggih. Ayo. Suruh ki. Ayo. Kesusu sak kepengin weruh. Nah, kuwi lho. Temanten lanang pengen weruh temanten putri, semono uga temanten putri selak kepengin weruh temanten kakung. Tegese biasanya ketemu dalam keadaan normal, dalam keadaan ora dandan, ning kaget piye to temanten wedok ki yen dandan utawa rias ayune kaya ngopo. Lho, widodari kaya tumurun saka ing Ngijwantah. Iki to, Pak. Kleru sing bener widodari mudhun saka kahyangan kok ijo Nah, wantah. ojo wantah Ayo. iki piye Pokoke kono lah pokoke. Nah, panggihipun temanten Nggih. ing samangke Nah, lak nyautuk jare. balang-balangan suruh. Ayo sekilo. Lajeng Ayo. wonten adicara pidakan ndok. Leres. Nek kudu ngerti apa to sasmitane kok temanten kakung kudu midak ndok. Mergo lek ngidek cengelmu iku mesti tile-tile. Midak ndok iki dimirengke karo Mas Ngidek Manten. ndok menika filosofine pecah. Kudu sampai pecah. Tegese kudu pecah pikirane temanten kakung, lan uga kudu pecah pemikirannya temanten putri. Wong lanang sebagai presiden rumah tangga harus bertanggung jawab golek pangupaya jiwa tinggo nguripi keluarga. Sing wedok ya kudu pecah pikirane sebagai ibu rumah tangga mengatur manajemen keuangan rumah tangga. Ya ampun kaya ngene iki lambe kok iso apik kaya ngene. Omong kok iso cepet cak-cek iki jane pangananmu apa? Kok iso apik kaya ngene. Tanganmu pusing. Ayo ning mburi truk ya bareng kok iso. Wontenipun pidakan ndok. Nggih. Lajeng kasambung wonten ing adicara wijikan tirta wening. Nah, Ngopo manten kok putri diwijiki mijiki. Banyu suci iki ngopo? Mergo lek diisi banyu aki sikile glodok iki. Weh iki sing apik no lho, ular-ular. Suci. Kaya mumut lho aku iki. Kudu cak-cak. Kese suci kesucian, Pak. Nah. Kesucian ki paribasane rupane putih sebagai temanten berdua itu tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. Weh. Kalau kita sudah hidup berumah tangga, kita harus menutup lembaran yang lama dan membuka lembaran yang baru. Yang dahulu adalah kenangan, sekarang adalah tumpan dan besok adalah jawaban. Masya Luar Allah, biasa. kaya Tepuk tangan ngene untuk iki Mas lho, Klon ya ampun. elok. Lagi ketok lagi metu hebate iki. Ing samangke panggihipun temanten wonten ing adicara wijik tirta wening lajeng kadheraken lenggah wonten ing damparing keprabon ingkang saged kasebat nggih menika kuwade. Kuwade menika saka tembung kuwato nyogo barang sing gedhe. Yen temanten kekarone sudah hidup berumah tangga, yen nenek perkara wae, dinamika kehidupan kudu perkara gedhe wae. Perkara gedhe ayo dicilikke, perkara cilik ayo diilangi. Kita harus musyawarah untuk mencapai mufakat. Lenggahipun wonten kuwade dipun apit kalian kembar mayang. Kembar mayang kalau kita sudah hidup berumah tangga kebahagiaan sudah ketemu. Kembar mayang ojo lali madhep manembah nindake sembayang manembah marang Gusti kamur baik dumadi Gusti Subhanahu wa taala. Astagfirullah ya Allah. bocah Ngawur iki kok kene iki iki. tuwek. Biyen mondokmu ning ndi to, Mas? Loh. Ora Ning mon ning ndi mondokmu? ora mondok. Mbok mondok ngono nyapa to? Kawedi aku banyalan ngono kuwi. Kembar mayangipun lak wonten janur. Nggih. Janur kabentuk wontenipun kupat. Kupat ki ngaku lepat. Wong lanang ya kudu ngaku lepat, wong wedok ya kudu ngaku lepat. Sebagai manusia hidup di dunia itu lebih baik meminta maaf daripada memaafkan. Loh, sak wontenipun kupat lajeng kasusul kawontenipun awujud nggih menika keris. Keris ki bentuke menggak-menggok teman kekarone kalau hidup berumah tangga aja sampai kaget karo lika-liku kehidupan rumah tangga. Loh, Nggih. wontenipun keris kupat lajeng kasusul wontenipun lepet. Lepet ki disilep kanthi rapet, ada aib, ada rahasia rumah tangga. Ojo dibuka kanthi biar-biaran. Biasanya lek perkara wae iku dadi status WA. Yen iso dadi rumah tangga, yen iso perkara wae kudu duduk berduaan, harus kita berembuk bersamaan Musyawarah. mencapai mufakat. Loh, Wah, wontenipun kupat lepet lan keris, Nggih. januripun dipun bentuk kadya manuk. Kuwi dudune yen temanten lanang duwe manuk. weh, Iki omonganmu sing keri iki lho aku sing ora setuju iki. Neng ndi kon ki nek Ngarep mau wis apik. Lah iya to. Nggih. Ngono lho. Tegese manuk ki filosofi, Pak. Iya. ngono. Manuke sadurunge ngendhok, kuwi Nggih. mesti golek susuh. Dadi insyaallah beliau temanten kakung, kuwi akan bertanggung jawab sebagai presiden rumah tangga, akan memuliakan dan akan membahagiakan temanten putri untuk kedepannya. Masya Allah. Berarti ya. Loh iya lho. Oh ngono ya. Golek pangupaya jiwa, temanten lanang tanggung jawab.
berarti harus saling Lah komunikasi. iya lho. Nggih. Anakku lho, Pak. Piye? Bribtu lho, Pak Sinta. Nggih, Nggih, betul. menika mantan Mas kakung. Bribtu Thomas. Mas Thomas. Thomas. Nggih. Iki ora ados saka dinese ning pundi niki? Diresnya di Madiun Kota Polres. Sami, Pak. Anak kula niku teng Polsek Saradan. Loh. Elok, puteran jenengan nggih polisi. Nyopet kecekel dek wingi, nyopet kecekel. Kuwi jenenge nek nyopet ki paling tidak kan ya pencurian. Kuwi Lah, iya. 363 atau 362. Lah, iya. Ngono lho. Paling tidak ki ya duwe pangkat, ngono. Ya let call. Letnan Kolonel. Kelet ning kol kernet. Aku ki kok gumun to, Mas. Piye? Ngomong kali panjenengan ki sekeca lho. Terus ya nyambung. Nyambung Nek ngomong kepenak. karo sampean ki kok wah. Kula tak nuturi nggih, Mas nggih. Nggih. Mas ayo nggih. Nggih, nuturi sinten? Manten lho. Mbah. Nata awakmu dhewe angel nuturi Loh. manten. Nyapa to sampean ya? Ora kuwi takon. Tekon iki sangel pisan, iman-iman lek mikir. Wah, iki kemplelet. Rupamu ya super tetra no kok iso. Ah, Mas Cahyo itu secara listening skill dalam pemikirannya itu hebat loh. Ini paling tidak sarjana S pinten Mas? S buah. S2 loh. Hebat tuh bidangnya apa? Kalau kita itu bertempat utawa dalam rangka pernikahan, ya kita harus menguasai utawa berpengalaman dalam hidup rumah tangga. Nggih. Ngono lho, Bos. Iki perkara iki rumah tangga lho. Manten iki kudu bisa nuturi temanten dan sesuai dengan apa yang kita lakukan, pengalaman dhewe. Jarkoni lho. Iya lho, Ngajari ya kudu iso tak lakoni. Yo. Kenyeh. Iki galah Mas. Aku gumun kok. Pangkat oleh dhuwur, Terus tapi pengalaman dalam hidup berumah tangga ki nun sewu. Nggih, nggih. Aku ki rabi karo bojoku ki 14 tahun. Masya Allah. Dan tidak pernah ada apa jenenge iki? Gejolak rumah tangga ndak Konflik nggak pernah? Nggak pernah. Weh, berarti ayam tentrem ya? Ora. Lah, kenapa? Lah aku dian bojoku kok. Tak kira ki nek ayam ngono. Kowe dirungokne tenanan piye le nuturi temanten? Ayo. Ngeten, Pak. Iki rungokno iki. Nggih, nggih. Rungokno. Nggih. Kanggo kabeh iki. Ya ning nyawangi ning aku ora nemen. Sebetulnya rumah tangga itu biasanya, Pak, Iya, itu iya. 1 tahun, 2 tahun, Terus? itu biasanya konflik rumah tangga itu pasti akan terjadi. Betul. Karena apa? Kita baru-baru menyesuaikan diri terhadap lingkungan. Bener. Sing biasanya bujang, sing biasanya perawan dolan ning dindingkon dhewe, sing lanang dolan ning dhewe. Tapi lek hidup rumah tangga kudu wong loro. Sing biasanya dhuwit dienggo jajan dhewe, lek hidup rumah tangga urip dienggo wong loro. Kuwi iso diarani cara pepatah mengatakan di mana apa kayak bumi Bumi dipijak, dipijak, di situ langit kita junjung. Apa kuat kowe? Loh. Piye to ki? Peribahasa, Masih peribahasa. ning dinding panggon ki adikku bisa bermasyarakat. Nah, ngono kene lho. ku. Kuncinya Kuncinya sitok, Pak. Pripun? Yang pengen urip keluarga itu harmonis. Kula mbiyen setahun niku geger lamun. Weh. Setahun setengah geger, tapi kula geger kula tidak secara fisik. Terus? Kula wis geger ngoten nggih, ketoke ndak cocok kula minggat. Loh. Malah mbok tinggal Tak lunga tinggal lunga. untuk merefresh suasana. Menetralkan suasana. Oh, oh. Meredam. Meredam. Bener. Ternyata kula golek iki apa to? Kuncine geger ki apa to? Oh. Karena wong lanang ki nyun sewu. Wong lanang ki ora iso ngempet yen lagi seneng-senenge karo wong wedok. Oh, dadi geger ki nggo kunci ya? Iya. Kunci te nggo nyolong motormu kuwi. Piye to lah sampean ngangon? Tegese ki rumus. Rumus. Oh, Wong lanang kuwi lek tresno karo wong wedok ki Nggih, biasanya selalu diungkapkan. Ya. Ning lek wong wedok ki lek tresno karo wong lanang itu tidak diungkapkan. Masya Allah. Ki terus terang. Lah, wong lanang ki biasanya sering seneng ngomong, Pak. Hmm. Aku kangen karo kowe, Nduk. Nggih, nggih. Kowe neng ndi? Iya, Nah, ngerayu. biasanya ngerayu. Biasanya justru malah komunikasi itu yang menjadi awal mula menimbulkan permasalahan. Percekcokan. Kesalahpahaman. Kesalahpahaman. Ini kunci, Pak. Jadi kula meling karo temanten kekaro iki. Oleh mantenan, yen sampean pengen rukun, iki yen iso, jangan sampai berkomunikasi. Kowe iso dibedil cengelmu lho kowe. Lah wong Pak Ali ki mantu ki pamre ben putrane ana kancane kok. Wis to, wing kok lek kakean omong-omongan, wong wedok ki sok kala omongane luwih oke saka wong lanang. Wis sok kala ngeling-eling ngudal-ngudal perkara mbiyen, akhire ora omong-omongan, akhire omongan saya oke, akhire permasalahan itu timbul. Berarti sampean karo bojone ya ora Kula omong-omongan. ora omongan, Pak. Akhirnya tentrem. Tentrem Kok iso ora omong-omongan? dengan bahasa isyarat, dengan bahasa tubuh. Oh, nggih. Mergo sosok ana kae to peribahasa, mulutmu adalah harimaumu. Nah, kene niku sing iya. kula maksud, Pak. Ngoten lho. Bahasa tubuh piye upamane? Umpamane napa? Mangan, njaluk mangan. Mangan kowe. kula langsung nyeluk bojo kula, Pak. Nganti sakniki nih. Heeh. Ngomong kowe bojoku. Moh gila aku.
Upama dik Oh, upama. upama Ayo, to. ngono. Tak kira nek aku bojomu ta gila. Lah bojoku itu apa ya kolu bojoku ya. Bojoku. Nggih. Aku mek nyeluk mek. Mosok gak pakai nama. Wis gak iki lho aku mek. Bojomu ya krungu ta? Krungu. Loh, kupinge wis enek? Telu sik meneng kene sitok. Kayak pite. Ya. Nyeluk kula nggih ngoten Mas Nggih, saya. nggih. Terus iya ngene. Ya. Satu, terus Aku langsung apa itu? mangan. Oh, sudah paham. Bojoku langsung semrindil ning pawon, njukuk sego, njukuk jangan, njukuk lawuh, cepat ning meja, Pak. Semritil mlaku. Ngesot. Ketok Mas iki. kamu bojoke budeng kuwi. Lah iya semritil. Ya mlaku lho, kodrok. Oh, ayo nesunan ki ngopo to kok iso? Njaluk ngombe pamane. Ngombe iki kula nyeluk biasa Mas Cahyo. Nggih. Ya mek. Weh, moro meneh. Wis langsung Ini sudah tahu tahu bahwa ini menunjukkan apa? minum. Oh, ini loh, Mas. Elah, Bahasa elah, isyarat elah. aja paham. Penting Pak niku. Mula ora tau geger. Ora tau Tentrem, geger sampai saat ini. tentrem. Nggih, nggih. Adus. Ya mek. Aku mek ngene tok. Loh, Bojoku langsung semrindil gondok banyu. terus banyune umup, Langsung sokne aku. Pas sama aku pitik. banyune umup dicampur. Jedeng, jedeng. Iya. Gendeng aja lho iki. Nggih. Gendeng. Mandi ngene ya. Iya ngene iki Aden. Dadi kula ngoten niku Mas Cahyo. Nggih. Sik, saiki aku takon nes Nggih. singkas ya. Napa? Wong omah-omah kan supaya harmonis dan bisa menurunkan anak, Nggih. pasti kan berhubungan badan. Nun Betul. sewu. Nggih. Isarate berhubungan badan iki piye? Lek mangan. Ngoten. Lek mangan kula mek ngeten. Ha. Ngoten. Ha. Nggih to? Lek ngombe? Ngeten ngombe. Heeh. Nek nyepake baju seragam. Baju aku mek ngene tok. Oh, paham kalau ini Paham. seragam. Iya. Langsung semrindil. Secara biologis. Lho, Secara biologis. Apa ki? Ki nek umpama malam Jumat kae lak mesti mateni Ya, kaya setan bengi iki 1000. ngene iki, ya. Nah, ki kepiye lehmu sasmitamu syaratmu karo bojo? lek jongkasan aku ngene. Oh iya. Ya jungkasan Ya, ini. ngene. Nek kepengin kumpul karo bojo ki lho. Lek mangan ngene aku ngene. Kok mulek wae to ki? Lek berhubungan badan ngono lho Mas Kluduk. Apa kuwi? Sasmitane piye? Isarate piye? Oh iya. Nyapa dadak mbok jelaske iki lho kok Ya iso. nyeluk bojoku lho. Yo ana Ya enek. Syaratnya ana ya? Enek. Piye? Terus? Set langsung kowe moro to. Sing Mara. rada rene to, rada Ngene rene. to. Nggih, Mas. Terus? Ngene ta? Karo guyang sik. Iya. Nah, nek mangan lak ngene. Ya, ngene. Nek ngombe lak ngene. Lah saiki nek kepengin Ya kepiye? nyeluk ngene to. Pertama ngene. Nggih. Ngene sik. Anu, apa ki jenenge dari awal dulu ya? Ya Iya. ngene iki. Bojomu ya nyaut. Nyaut ngene. Ngene ya. Oh, iya. Iki kodene lho. Kodene ngene. Kedep mata. Ya ngene iki nyapa lho. Ngene iki nyapa? Atau nyun cipokan ngene. Iya. Main mata. Iya. Pirang jam? Ya petang jam lah. Terus yang terakhir langsung. Terus nduh. Apa kuwi? Lah kok ngene iki ngopo ki? Pas iki anake wae ganti pampers. Bleset kok iso. Tak golekne kanca Mas Siap, Kritik. siap. Wah. Coba kaya apa Mbak bir kita ayo main jumeneng ya. Gini. Cublak suweng yo berpacu dalam melodi. Ya yuk. Hop. Delong, ayo Mas Nopal. Oh, lah iki ketoke Sapa ya. dhewe, Pak? Ayo, Bocah iki ketoke ciri khas. meneng ya ngosek to. Weh. Waktuku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil ku kira pentil nggak taunya pensil. Waktuku tolol aku nggak tahu yang nangal. Ku senggol ku kira botol nggak taunya pistol. Matur nuwun. Seenak-enak. Tumak piye jajal terus lho. Waktuku gabut aku nggak tahu yang imut-imut. Terus Ku cabut ku kira rambut nggak taunya Marmut. janggut. Oh tak kira marmut. Wes entek Pak, wis entek. entek. Jajal terusno. Bisa ora? Kak. Loh, terusno. Terus piye? Atiku seneng bengi iki ditimbali Pak Ali. Ayo. Terus iki lho, Duk. Wis Kayak diomah-omahi karo adimu barang kok. Ayo. Atiku seneng
bengi iki timbali Pak Ali. Insya Allah bisa ngangkat ekonomi. Nadamu ora pas iki piye to? Ayo dipaske larasin. Pas gimana? Nah, yo. Saged kula maling dumateng temanten anyar. Yo. Tak dongakne ngantek besok ora bakal bubar. Yen wis wong loro atine kudu kuat lan sabar. Ya. Ayo. Loh. Arki yo ar ngono, ayo. Manten loro kudu saban bengi sregep ikhtiar. Bahaya. Ora lali nyeneng wargane nanggap wayang. Ya. Ayo. Loh. Ang, yo. Ang. Nini nunane. Nino nano. Lulu nono. Tak keprot dirungokne apik-apik kok. Digoleki kaya iki mau lak iso gawe to. Purwakanti Dwilingga Salinukara. Leres. Tak yo ngelu kocok iki. Dagelan ki improvisasi. Ayo. Ayo, kita. Ora lali Nah. Bapak Ali nanggap wayang. Ang. Wayang iki menyenangkan semua orang. Insya Allah rezekine ra arang-arang. Tapi welengku kabeh wae sregep sembahyang. Ana dalang bengi iki kicaya kun tadi. Orangnya ganteng, memang baik sekali. Dan tidak lupa hadirnya Sinden Sukesi. Memang ini Kae lho. Nah. Mripate iki lho. Pati hujan. Sukesi kuwi ya mbok duting sing kena stunting. Kae. Dan juga hadir Sindan kita Ibu Sukesi. ini dulu memang sinden jambaan hati. Ayen jejer kowe yang ditelok pancen serasi. Ngerti yang ngono aku tahu gandeng ya 5 sasi. Apa kowe rawati yang diseneni cahyo kuntati. Akon moro rene cedek rene bakal tak antemi. Yen arep ngantemi apa kowe pancen wani. Ora. Loh, Kowe elek kok. Basa terakhir ora ya ora kepenak. Ora wani ora disakne. Samu. Ngono, Pak Maidi lenggah. Betul Pak Maidi, ya makasih Pak. Oh, beliaunya lenggah lagi ini alhamdulillah. Pak Wali Kota asmane Bapak Maidi. Alhamdulillah Bapak Maidi memimpin lagi. Lan aja lali cedhek karo warga sakniki. Ayo. Ayo kae lho bapak lho. Ayo. Ayo piye iki? Rambo. Golek pangan dhewe-dhewe no iki. Golek selamat. Kula tak dongakne Bapak Maidi akeh rezeki. Yen ora kleru beliau nyalenggah dadi wali kota. Nah, memang wali kota itu memang dambaan warga. Semuanya sini ikut-ikut sama berdoa. Insya Allah kota Madiun bakal
bakal sejahtera. Ya. Sejahtera ke depan bisa terarah. Ayo. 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 Terus iya lho. Apa to? Terarah lho, jajal lho. Ayo. Rezekine insya Allah berkah barokah. Iso lho jajal iso. Ayo nduk terusno. Allahumma sholli wa sallim ala Bareng. Sayyidina wa maulana Muhammad. Satu lagi. Abadama biiznillahi sholatan Daimatan bidawamil mulki lagi. Iyalah. apik tenan Ngono bergas. tadi seneng. Tepangaken. Wes. Kowe kok nek tak terusne ya dawa lho kok iso. Anu nduk sapa Dalam. ki? Bir. Bir kita. Dalam. Ini paling tidak komposisi seperti ini ya menyetarakan. Iya. Sampeyan cah nom ya kudu piye lapisan anak muda sekarang ya. Iya, Gen Z sekarang. Gensi. Tembangipun ngagem Bawi. Bawi ya. Wow. Nggih. Nggih. Bir. Kagem mempelai gandeng suasananipun menika lak pernikahan. Ayo dibawani dandang gula apa-apa ngono Mbak Birgita. Coba nggih. Nggih, nderek dedonga nggih Pak Dalang. Nggih. Aku jane iki ya ndongakne iki ya wedi lho, Pak. Rabi dong. Urung. Aduh. Gak Yen itu. rabi aja ndongakne. Oh, ngono. Iya, enggak boleh. Lah nyapa, Mas? Lho aja, mergo kan pengalaman tuh penting. Lho, ngono. Aja ndongakne. Kowe rabi ya? Dereng. Kowe iki mosok ora iso. Pengen rabi. Pengen. Golek wong lanang sing setia. Heeh, pengen. Golek wong elek. Loh, kok malah wong ya mah aku cantik-cantik kaya ngene karo wong elek. Golek wong ganteng biasanya dilirik tok kanca-kancamu akhirnya bojomu selingkuh. Ngono ya, Mas. Lek wong elek aman kaya aku. Bojoku ya ayu, kula elek. Terus? Dan alhamdulillah setia saya. Awakmu setia. Oh, setia. Setia. Tapi bojoku gak setia. Sampeyan iki kudune ngerti bagaimana untuk melihat karakter seorang wanita. Leres. Saya yen dadi sinden kok dadak mbok tekoki wis duwe bojo. Ketok. Angger kok wedok gelungan gawe cunduk mentul siji ngene iki. Ya. Berarti itu masih masa dalam masa-masa pacaran. Mergo cunduk mentule siji tur nang Siji. endi tengen ta kowe? Nggih. Kanan. Nek cunduk mentule niki dua, berarti ini sudah melangkah ke jenjang pernikahan. Pernikahan. Tunangan. Nek cunduk mentule kuwi tiga, berarti menuju ke jenjang pernikahan. Ning lek ketemu sinden kene murat marit, kae nek duduk mentule. Lah apa kuwi? Sinden bar konangan. Ngono kuwi. Konangannya. Ngene wae Mbak Birgita. Supaya donga ingkang terbaik untuk mempelai berdua ngaturake lelagon yang kekinian lestari. Coba kowe men lestari anggenipun bebrayan temanten kekalih. Aku iki kapok nyanyi Lestari, Pak. Tenan Yo iki. ganti. Lek Cuk, lestari ndak gelem gantine sumber kencono. Sampeyan Mabrak Ya cengal Lestari. sampeyan ki nderekke Mas Cahyo ki priyayi iki halus. Iya. Mbok prabawanmu ki sing halus ora kaya kernet bis ngono kuwi. Gak iso, Mas. Ayo karakter seorang wanita itu piye ben lembah mana iso halus ngono. Piye carane? Agak lagiane iki kepenak. Nah, Nggih. polahmu malah kaya manol pasar Medion. Ya ngono. Piye to, Mas? Halus. Sungdalu. Nah, Sugeng dalu, Mas. Oh, sugeng dalu, Bapak Ibu, para Nah, rawuh. Lho, sikilmu jeber. ora jeber mlakune pekempel kok iso mlayu kok iso. Ora. Monggo dipun Alasan aturaken apa, Gus? nggih. Pelok nggih. Lestari langsung kemawon. Yuk, dados. Mas Cahyo tadi. Yap. Berkah barokah untuk Bobo Ali Mas Budi sekeluarga. Yo. Sang Dewi katon lam-lami, ambeber wewangi, semi harum kembange melati. Dasa
kasih, luar biasa. Nggih. Kene iki lho, Jan. Sik ngene Mas Klitik karo Mas Gluduk Dawuh, nggih. dawuh. Gandeng panjenengan ki asline merangkaknya, babatnya mula bukane lak saka seniman ketoprak. Nggih. Tur jenengan mau nyeritake ngriki enten ketoprak napa? Apa ya ke lali kula. Pemimpine sinten Pak Pak sinten? sampean nek mboten salah riyen. Nggih to. Oh, Mbah Sarimin. Nah, dasare angger sak panggung kali kula wis suwe ora fragmen ketoprakan. Nggih, nggih. Mula nggih nglipur warga masyarakat ngablok mriki, Nggih. ayo diaturake fragmen ketoprakan. Ayo ngono kuwi. Ambok wong wingi wau dalu campur sari niki wayang. Ambok benjing dalu timbang dibongkar nggih ketoprakan ae. Ora usah iki nggih pancingan sik, Oh, sapa ngerti golek perangsang, tertarik perangsang. bersih desa ning Oh. kene tulung kene terus ketoprakan Siap, ngono siap. ya to. Perangsang to, perangsang. Nggih, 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 nggih. nggih. Siap-siap. Anu mawon nggih. Nek mawi nun sewu. Menawi wonten ing Bojonegoro lak wonten Malawapati. Leres. Angling Darma. Nggih. Lajeng menapa wonten Madiun lak wonten napa menika Retna Dumilah. Nggih. Lajeng wonten Ponorogo lak Suminten Edan. Leres. Terus digolekke saka Pati niku enten Roro Mendut. Dige jukuk lakon mawon anu bayi lahir dalam gentong. Ki apa to kok iso? Bayi lahir dalam gentong. Anu wae jika Banyuwangi wae ya, Mas. Oh, Minas Penak. Jinggo. Nggih, Katresnan. Katresnan, nggih, Katresnan. nggih. Anu Mas Luduk kentonganipun dicepeng. Dalem. Kentongan kuwi kok saya tuwek saya budak ki ngapa to? Ora dipreksake ngono. Gayane nggih jam abang kulite ireng malah kok madu mangsa. Jam ki sing lumprah ngono rupane ireng karo Jamku mau kulite ki padha. ilang nggih jame anakku iki. Mangsane mbok sing serasi ngono lho, macak ki ora Lah iya. nomi lu nyapa. Jenengan minak jinggo. Lah, Sampeyan ki ya perkemi kan. Loh, lah piye Banyuwangi? Banyuwangi nggih sida paksa Wiratoyo. Oh, alah nggih. Nggih. Kanjeng Rama niku Mbah Haji Sukron Suwondo nggih ora paham. lho, kok iso. Ora paham. Saya to kok iso sidak paksa kok karo Wiratmaya ya apa to? Lah, Wiratmaya lak ya anu to. Sri Huning kuwi. Lah nggih kula critakne Wiratmaya gandengane Sri Huning. Oh, ngono. Sida paksa kali Sri Tanjung. Nah, Ha nek nggih. niki kaya Serigala. Heeh. Ayo. Nggih. Sukodono berarti. Oh, Sukodono. Oh iya, nggih. Kula ngampil Ibu Waranggono setunggal. Pak. Boleh Mbak Dian Munasiroh sing asli saka Medion boleh. Nggih, Oh, nggih. Musyawarah. Nggih. Nggih. Sapa, Mbak? Mbak Nggih. Dian Musyawarah. Musyawarah. Dian Samirah. Oke, siap-siap apik nyenengke lho iki. Munasiroh. Ayo, nggih. Niki magister seni lho iki. Iki nek sambele bawang sok ilengo, lawe iki kaya greh petek kae enake ramum. Sambele anget nika, Ah. Mas, ngono. Ya wis ngene iki, cilik ning nyenengke tipis. Nggih. Niku dadi Sri Tanjung. Oh, niki. Nggih. Oke, siap. Nggih. Jomeri lho. Rol sida paksa. Rol sida paksa. idumu. Ayo kentongane, ayo. Iso ngentongi ora? Bisa so kentong indasmu mah iku. Aja nesu to Lah iya takoni kowe iki ya. jan ora gampang nesu. Kene iki elek-elek ngene sesa budaya ngawon. Bagian ngelek. Kowe dadi macane kewirangan kok iso. Lah kok iso kewirangan Ora Mas? kewirangan piye? Katoke suwek kok. Lah kok pas Wih, penontonnya muni kae. Lho aku matane ndoke gedhi. Lanang kan Ora ngangge lanang sik lho pilih. Langsung sendoke gede. Lanang nek pandi bagi yo. Ayo duduk. Ayo. Nyapa to sik urung ngelentek. Jajal kentokane muni bola kaya. Ora tau tanggapan rancang. Bener. Aja nyeneni pradonggane Mas Cahyo to kok mangsamu kentongamu kepenak, sing Lah ngiringi iya. kepenak. Dek Kentokane musyawarah, kenang kudu tok-tok. Nggih. Dek Dian ya. Nggih. Kene jajal kuwi kotak. Liyane. Aduh. Ku apa to kok iso dadak gawe sikil bareng. Nah, Nah, niki toprak saya tek to. nggih monggo. Diajeng Sritan. Inggih Kakang Mas Sido ora. Sesek bos. Sik.
Iki kudu kok briefing dhisik, kayak penuangan dhisik. Ning dinding nggon ki sida paksa kok sida porae kupingmu amandel. Maksudnya sudah dipaksa apa ora? Wah, bleset ki contonge. Ketok ayu-ayu pekok kok iki. Sida paksa kok sida ora. Kowe iki dadi Mbok Patih, garwane Raden Patih Sida Paksa. Nggih. Ana kapi dalem ana ing ayu-ayu kopokan. Wis sutradarane kereng men iki sapa lho kuwi ora. Ketoke patene sampean kok, Mas. Mah aku di bojoke. lho. Sida paksa karo si Tanjung gek si Tanjung iki kok Ciklik kok. lah golekmu Aku sapa? sing gemoy. Waduh. Lah gemoh iku nek begitu ndodok ora rekoso kowe. Nyampur rasa. Enggak, Pak. Yo, kentongane. Sida Paksa yan. Ayo. Kang Mas Sido Paksa. Suaramu nggih tenggorokan. Kang Mas Sido Paksa. Nah, ketoprak iki ya swara kene, Nduk. Aja swara asli. Kan masih paksa. Ya, betul ya. Ah, Nah, contohnya sik, Nduk. Sik, mikir dulu. Mikir dulu. minggir sik. Gelungan iso di Tak contone malah. Lah kok begeget kene kono. Iki tak contone sing. Lho. Oh iya. Masa ya langsung mbok kokop ngono. Ora petuk harus Gawe ngomong-ngomongan. suwen. Diajeng sitan. Wonten dawuh katimbalan Gusti Patih. Ing wektu dina iki pun Kakang katus dening Gusti Prabu Siladikrom. Kautus minangka Gusti Patih. Golek tumbaling praja ya kuwi Mas Tlung Plengkung Gumbala Tlung Gelung. Lajeng kula kandos pundi? Suara tuh. Iya. Lajeng kula kandos pundi? Nah, aja gerake. Ayo. Diajeng si Tanjung garwanipun Kakang diajeng si Tanjung. Diajeng. Hei. Lah mau contone ngono lho. Aku tahu dingenek. Salah kirane. Lah kok wakilane. Wis iki ning kene ae kok dadak makili barang. Yo ngene ndak usah terlalu lama. Nggih. Diajeng si Tanjung. Nuwun inggih, Patih Sido Paksa. Gusti Patih Sido. Lajeng. Wonten dawuh, wonten timbalan dawuh. Lah kok malah kaya jaran. Mburi nek mbekere barang. Ing papan kene sakwisipun Kakang kondur ana ing Kadipaten, kepatian. ana ing kepatian, banjur keprungu swara sing ora ngepenake ana ing talingaku diajeng. Suara menapa Kakang Mas? Suara menapa Kakang Mas? Nah, ben semeleh ngene lho. Sakwisipun Kakang kondur kapapak para sak bergatyaning para prajurit Sing ngentong pinter iki. banjur Lho. keprungu kekandhan Budaya. sing ora Ya ngepenake. ngono kuwi tegese ngerti karo drama sama. Diajeng si Tanjung. Kula mbiyen sisa besok ya. Mergo kentong yang nguripke pakeliran Lho lho. nggih. Sejatine Karena nek kentong iki suasanane hampa. Jenengan nek Yen- layangan dodokan to. Heeh. Lek teng Dadi uripe gamelan karo kentongan sik. Wis. Iya. Gamelan ramune lek kentongane Nah, ramune. ketoprak menika roy jare. Yen menawa Lah iya nek kentongan Nah, kuwi. kamdan niku kula niku pun pengalaman ngoten. Ngomong ta, Oh Pak? iya. Jadi keco. Maino dhewe ya. Ora aku sik rembukan babakan kentongan karo iki lho. Bukan ganggu pemain lah ya bosok iki. Tuk, aja ganggu, Tuk. Sampai niku ganggu. Lah iya aku barang. Ayo lihat kondisional to, Bos. Siap. Sing bener iki kondisioner. Terus keramas. Salah saya pekok kabeh. Kondisioner. Diajeng kondusi. Eh. Diajeng Sri Tanjung. Apa bener yen Gusti Prabu Siladikrom wis cumandha ana ing kepatian kene? Menika mboten leres. Lali aku. Wes, gawe anu suaramu dhewe. Wah, malah bleset kowe. Kowe iki jane iki Sri Tanjung apa dukun pijet tulung. Sik to, iki kena penuangan ceritane babakan mau lho, Siladikromo ki piye kan ora ngerti jawabane. Anu iki Awakmu tak tuduh selingkuh. Nggih. Kowe sejatine ora. Ngono Nggih. ya. Oh, nggih. Nah, diajeng si Tanjung.
Nuwun inggih Patih Sida Peksa. Kakang Patih. Oh, Kakang Patih Sida Peksa. Iki isone nek diperkosase. Kowe iki kandhamu ki sing kepenak wonten dawuh katimbalan Gusti Patih Sida Paksa ngono lho. Wonten dawuh katimbalan Gusti Patih Sida Peksa. Lambemu kecepetan. Wah, jan kita prandindi mbok eloki ora gelem iki jalan ngene. Dajeng, entengmu tuk-lutuk. Wah, malah ngrokok bocah iki. Iki nyambut gawe. Nyambut gawe tuk. Uripe pakliran ning kentongamu ora. Oleh uncalan rokok iki mau. Dajeng Nuwun katimbalan dawuh. sejatine pun Kakang Trisno marang kowe. Nanging ing papan kene ana kedadian sing ora nyenengake ing penggalihku, Dajeng. Nuwun inggih menapa menika Kakang Mas? Apa ya bener kabeh kandhaning para prajurit yen kowe wis tumindak sedhing marang Gusti Prabu Srandikara? Mboten Kakang Mas. Piye? Mboten. Kowe aja goroh. Ndak rewangi golek tumbaling pojok kanggo mbuktekke tresnaku marang kowe. Ya kene kowe ora penake ing penggalipun Kakang. Kula bloko Kakang. Kula mboten pagoroh. Apa? Prahara ki apa? Kula mboten goro. Nah. Si Tanjung, Nuwun inggih. sepisan maneh ndak takoni. Kandha bloko, yen iya kandha iya yen ora kandha ora. Kowe tumindak sedhing ora? Mboten Kakang. Piye? Mboten. Ora kandha bloko. Kowe tumindak sedhing apa ora? Mboten. Piye? Gimana sing ngentong lho kok susu. Ora ngajeni sing ngentong. Lah nek kene tok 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 kayak ngono. Ora tok tok nah ngono. Modele kaya ndek grup dhewe. Si Tanjung, Turun mati. Yan, Dian. Tak kira pun mati. Nangis Yan, ki nangis. Oh, nangis. Mboten Kakang Mas. kurang apa aku anggone menehi katresnan marang kowe? Kurang Nyatane kepara nyata kowe banjur gawe gelaning penggalihku. Mboten kirang menapa Kakang Mas. Ya kene nganti kowe tumindak sedhing. Kowe gawe wirangpun Kakang Si Tanjung. Kula mboten tumindak sedhing Kakang Mas. Sepisan maneh ndak takoni ya bocah ayu. Kowe tumindak sedhing apa ora? Mboten. Piye? Kowe tumindak sedhing apa ora? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki dapoe apa? Waalaikumsalam. Niki wis daleme sudah paksa. Nggih leres kula piyambak. Yen pangapunten kula mau ngeling-eling niki tanggal 9 wae asok PCX. PCE. Walah iki dep kolektor to. Oh iya. Anu PCE mboten enten-entene PCK. Napa niku? Pijak. Kowe iki mangsane kok ketoprak mbok wenehi lesing barang iki ya ngopo? Kowe aja dadi lesing. Tuk. Milenial, lho Pak. Dadi napa? Sampean dadi emban abdine si Oke. Sri Oh, Tanjung. ya, matuk. Aku sing ngentongi, ngene kentongi gorene. Ayo. Pak saya. Ayo ngene iki. Yo. Ngene. Yo, dikancani, dibelani Ngono lho, kuwi. ben serasi ngono kuwi. Gustimu putri. Yo. Sri Tanjung. Nuwun inggih Kakang Mas. Yen nganti papan kene kowe gawe wirangpun Kakang, pun Kakang ora bakal wedi menehi pidana marang kowe. Ayo, gage kowe kandha, mumpung aku sih bisa menehi pangapura marang kowe, Si Tanjung. Kula mboten tumindak sedhing Kakang Mas. Kepiye, Si Tanjung? Menawi kula tumindak sedhing, lutira kula ambune wangi. Pusing, Bung. Urung apa-apa Ludira amis mangsamu apa wayahe ngono apa? Ing papan kene kowe becike belot. Ora ana liya sing mangerteni kahanan sak leker genthonge ning Taman Kaputren kejaba adimu. Gotri. Biyong ban Gotri. Rene.
Yomban, Wonten dawuh Gusti Patih. sejatine kowe ngerti apa ora kan? Ben urip pakelirane ngono lho. Ben urip ketoprake. Kliran urip, tapi iki sing ngentong iki masalah. Apa? Ben gayeng kono. Aja ngono to, Bos. Lah piye to? Mosok apa nek ketoprak kok irengane Adila kowe. Ya tuk-tuk sing kepenak kok. Oh, Ayo iya. ayo. Yomban, Kula menika sejatosipun badhe matur dhumateng panjenengan menawi Gusti Putri garwa panjenengan menika mboten tumindak lepat Gusti Patih. Kula menika dados sabda dalam kampatian. Sakit rasane mana kula menika ndak kok malah warna. kowe kudu ngerti Kang dipun terus kali kecaya panjenengan. yen bendaramu Sabda dalam kampatian menika dados saksi. Gusti Putri menika tresno saged dhumateng panjenengan. siji sing Tawa mana kawarno. Sakit rasane mana kula Gusti Patih. Yen wonten brengang dipun terus kali kecaya panjenengan. kowe ngerti apa sih? yo nuduh kamane kawarno Nanging bener. Gusti Putri menika mboten ndak sedek Oh, brengang dipun terus kali kecaya panjenengan. Yen kedadian malah kula. kowe pancen abdi keranjingan. Lah kuwi omong dhewe ora barbar lho iso. Ayo sumilir, sumikir. Sumilir. Kitir sumilir. Ayo sumikir. Ndangau. Ndangau. Yo kene kowe bisa natoni katresnanku. Ing papan kene kowe bakal ndak takoni lan sejatine kepiye? Kowe tumindak sedeng wae. Mboten Kakang. Piye? Mboten. Piye? Mboten. Yo kene kowe atuya kendeng. Sabotan. Yen bendaramu kaya mangkene kudune kowe ngimutke, ora malah njur mbok toke. Si Tanjung. Yen kowe kandhaya, pun Kakang bakal meri parku lho. Kowe tumindak sedeng ora? Mboten Kakang. Tumindak sedeng ora? Mboten. Lho. Yo kene kowe. Ya cok pisan. Rapi deh. Ing papan kene tak weni wektu kanggo iki kandha. Ayo. Kandha wis Tanjung. Kapejana kula Kakang Mas. Kepiye? Kapejana kula Kakang Mas. Kowe njaluk ndak pateni. Nun inggih. Yo gini kowe njaluk ndak pateni si Tanjung iki. Menik ananging kula nitungkas. Anu Sing WA cepet to, wae. sing cepet ngomong aja sithik. Kon WA bas mulak kaya ngene. Barang tak dikte lah. Kula niku kaya kewen ketoprak kene asma. Minangka tandha kasucen kula dumateng panjenengan. Minangka tandha kasucen kula dumateng panjenengan. Si Tanjung. Kowe arep kandha apa si Tanjung iki? Kapejana kula nanging kula mitungkas menawi ludira kula anggota arum kula mboten tumindak sedeng ananging menawi ludira kula abecin kula gendaan Sing bisi ya kotlok kuwi ora. Si Tanjung. nun inggih Kakang Mas. Si Tanjung. Nun inggih Kakang Mas. Coba delengen aku. Ing papan kene kuwi kandha yen lu diramu anggota arum. Ateges kowe ora tumindak sedhik. Sabanjure yen nganti lu diramu anggota amis. Banjur kowe tumindak sedhik. Si Tanjung. Ngerti kok? Sampun Gusti Patih sampun liput terusan. Saora-orane yen kowe kandha bloko lan kowe kandha panane pun Kakang ora bakal paring pidana marang. Tinimbang kowe nyepet-nyepeti ana ing papan kene, waspadakno si Tanjung. Luwih becik kowe suwikir.
Yo gini kowe nangisi bendaramu. Yo gini mbok tangisi. Yen ngenti kedadian kaya mangkene, kudune kowe bisa ngimutke. Menapa ingkang badhe kula mataken dumateng Gusti Putri kami. Yo gini kowe ra kandha aku. Yen wis ana kedadian kaya mangkene. Kurang opo? Kurang kena begidon ya. Kowe opo ora ngerti? Gusti Putri menika kula sampun dawuh matur dumateng panjenengan. Kandha kok. Gusti Putri menika mboten tumindak sanceng. Apa kowe ngerti? Kula mangertosi. Kowe ora ngerti. Sopo aku, Lali karo aku dhewe. Jadi upate kok. Semikir. Semikir. Ya ya. Lara lecuk. Kulit lho kaya keluar. Semikir. Panas ya. Pas foto ya. Hei, apa? Hei. Diajeng sitan. Bakal tak buktekke sak kabeh kandamu. Yen kowe kandha diramu anggo ndamis, ateges kowe ora tumindak setting diajeng. Kuali. Belum. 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 Ora diajeng. Diajeng. Diajeng tidak jatuh. Jebul diawan kodo aku pandu. Aku mau ngomong palaku. Dosa luput lan aku sing tak sanggup sing tak jatuh. Yukene utiramu angkon doan. Dajeng. Jebul ora bener sak kabeh kandhaku marang sliramu. Benda nelong sateku dajeng. Kados pundi kahananipun Gusti Pati? Gandekan aku Sri Tanjung. Geti angkon doan pandu. Menika kula sampun matur dumateng panjenengan Gusti Putri menika mboten tumindak apa lagi napa tetep percaya. Pati goblok. Ayo dirukti Masa? beta. Sakit raos sing manah kula Gusti Pati. Nyuwun pengajar. Sakit. Sakit. Ayo Teko. dirukti. Teko. Biongban. Apa? Ayo nyuwun pengadilan marang Gusti. Ora iso. Sida maksa. Gusti ora bakal ngadili menawa kelakuanmu kaya mangkono. Sing mbok karepe kepiye? Sarwe tresna marang Gusti Putri ki ngluwi-ngluwi saka keluarga. Utang duit sal duit, utang bondo saru bondo. Banjur Iso utang pati, kudu sahormate Gusti Pati. Hei! Sekop. Kowe tiku teni. Gitu. Loh. Si urip. Ora gedhe ndase. Mas Cahyo, Dalam. salah niki pemainnya telu sing mati loro. Nggih. Iki mengki tanggapane bayarane njalweni kula kabeh. Bos. Kok iso duwe mbok tampa iki lho. Lah wong iki wong telu kabeh kok iso ya ditumrot. Si urip. Ditumrot. Nah, kowe lek ngenekne kebanter iso mak sengkring. Mangsane. Nggih. Pangkling lho. Peh menjiwa iki, Pak. Luar biasa, perlu diajari wong ya nggih ra kulino kok ya nggih. Ning penampilane Mbak Dian sangat luar biasa ya lho tenan. Bisa menyegarkan suasana. Saged nek latihan Pak Toprak Ya menika. wis gampang. Oh iya. Kok nek pomo wis apik ya wis latihan. Iki toprak ajaran to, Mas. Pertama ki spontanitas ngene, latihan iki ning panggung ngene. Nah ngono. Oh. Tak jamin kok ora wali iso. Ora mbok privatan. Iso kok ora iso piye to Nah, ora. gandeng suasana wis kaya ngene iki terus Nggih. dingge hiburan. Leres. Nah. Seribu. Mbak Dian iso istirahat mesake ora Niki nggih. pun
Niki gantine Mbak Okva terus Mbak Winong dan juga Mbak Trihastuti minangkani pamundhute Bapak Kepala Desa ing Kebon Agung Mejayan. Nah, nggih. Pak Alek ngersakaken pepeling langsung nggih mawon. Ngoten nggih? Nggih, langsung 3. Nggih. Monggo lajeng kemawon lagunipun pepeling pamundhut saking Pak Lurah Alek Kebon Agung. Dados. Sugeng-sugeng Pak Edi. Pak Edi, boleh jajaran pun terima kasih. Siap. Sembah nuwun Bapak Wali.
kasih matur nuwun Mbak Trihastuti, Mbak Winong lan ugi Mbak Okwa. Niki ngeten Mas Klitik Kluthuk. Diproduksi oleh Caksi Lover, wujudipun kalender utawi tanggalan ingkang gambaripun kados mekaten. Nggih. Menika wau cobi dipun dung kalian kanca-kanca kru ndelalah tasik wonten turahipun lan pancen sengaja dipun turahi. Kula nyuwun tulun dumateng panjenengan minangka tandha tresna, tandha kasih sayangipun Madangkara lan Caksi Lover. Dumateng para warga masyarakat ingkang kepareng rawuh dalu menika. Niki sing niki sebelah kanan panggung. Terus tanggalane trauma. Pripun? Aku tanggal 1 asap mekar, loro syariah, 3 BRI. Iki kiri panggung, yen kinadil. Kwitansi dadi ya. Monggo bapak-bapak kula aturi nampi menika tandha tresna, nggih, tali asih men didumke kali Mas Klitik Kluthuk nggih. Nggih. Menawi kathah ingkang berminat insyaallah kula mangke produk melih menika nggih nyoba rumiyin. Insyaallah menawi kirang produk melih mengke anu 5.000 nang. Ora. Nggih. Tampi monggo mugi-mugi saged manfaat. Amin amin amin. Wajan niki termasuk jajan sing setahun awet niki kita. Ha iya. Nek lak ngoten-ngoten lak saged kagem pangiling-iling. Nggih, Mas. Mriku nggih wonten napa gambar panjenengan. Leres, nggih. Gambaripun Bu Kesi. Nggih, kanca-kanca Kanca-kanca Madangkara. Pesinden, pengrawit nadyanto enten sing praupanipun ketutup karo angka niki mboten masalah. Terus sampean barang ya aja samar. Kok karo Mas Thomas kingko ya diparingi tali asih. Apa kowe? Kaos. Amin amin. Pane oren. Makasih. Oh mburi tulisane tahanan Polres Kota Madiun ngono. Ya ora apa-apa. Dadi kaen rasa mbok kek. Mas Klitik, Mas Kluthuk. dawuh kleresan. Sembah nuwun panjenenganipun nggih. Mugi-mugi hajat niatipun Bapak Ali Mas Ngudi dipun ijabahi dening Gusti ingkang nyipta jagat ingkang beto barokah dumateng sedayanipun. Nggih. Ingkang baku Bapak Ali Mas Ngudi. Mudi sarimbit Ibu Bu Wiwi. Nggih. Mambah keng putra kekalih ingkang dipun lenggahaken wonten ing samudraning bebrayan. Insyaallah tumuju wonten ing keluarga sakinah mawaddah warahmah kakilan ini kang jinangkung. Insyaallah ridho lan hidayah tumurun saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Panjangkahipun tinemu kabagyan kamulyan saha katentreman sedayanipun. Amin. Ya rabbal alamin sembah nuwun. Insyaallah Mbak beliau wonten kladhe ngatur kula pribadi kalian Mas kula Jo Kluthuk Nggih. sowan piyayi wonten ing Tulung nggih. Tulung mboten wonten unsur menyinggung dan menyakiti. Nggih. Partenipun kula panjenengan namung pelaku seni Nggih. hanya menghibur. Mbak Leres. beliau wonten kladhe ngatur nyuwun pangapunten nggih Den. Inggih, sami-sami. Lepat mboten liwat sedaya ndum slamet. Nggih. Klepon sak gulane Apa kuwi? lakon kudu tutuk crita lan lakune. Nggih. Berarti nutukne lakon teko klepon barang. Mbah nuwun Mas Kluthuk. Nandur padi ketemu wewe. Heeh. Mas Cahyoku tadi pancen ganteng dhewe. Makasih. Tuku dawet sak cendole. Kathoke ngabret ketok kondalan. Sing bayo. Kula tak rakit mbadutne gelar cerita. Mangga.